jan goyang telek golane jos ki lanang apa wadon wadon apa matane nyong sing ora genah ya tua kadang-kadang malah genah banget ayo tarik sadratan sadratan iya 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 kaya marah iya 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 ganti garbo marno lereng iku asmara iya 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 jajal ndang menegot yo lah penasaran anu baca sak bocil-bocil lain goyang ora sejane anu cilik goyange ora keton ya mbokane jare sapa mengko pada ngeco